Pindot alah lagi kok lag-lag ton ndak banyune ndi lah ngelake ra karuan mbakku ton kok malah tangan kosong ra nggo apa-apa ra nggo banyu ra nggo anu ra nggo piye to ton kowe iki aku ra iso masang gas dadi ya urung apa-apa wong utek-utek gak kena-kena aduh ton aduh dadi iki banyu ra nggowo enggak sarapan ra nggowo enggak ton iki piye to ton kowe iki jan ton lah karepmu ki ya piye to ton kowe iki jan jembreng iki tali-tali ngene iki lho kowe iki jan masak kok ya sak wen-wen dinteni ngantek panas koyo ngene iki kok malah kene ngelak koyo mbuh kok malah banyu lah ora iso masang gas ora nek wong lanang kok nunggoni sampean kok masang gas iki ra iso kek kerjane iki ngopo ngobos terus lho Pak kami mungkin sare subuh ngono to ton kami subuh malah oboh-oboh koyo ngono kae kok ya ampun lho masang gas ngono kok jembleng aku ngrasakne kowe iki jenenge gak iso